atas nama Codot Birahi. Nggih, mriki. Monggo, Mas. Iya, matur nuwun. Monggo, Seng. Niki makman terfavorite Mas. Sinten niku pembantu diangkat? Adit niku mantanmu toh? Diangkat tadi. Diangkat Mas tak mireng. Halo sih, nanti kita baca-bacaan di sawah lagi ya. Nanti aku jemput kangen. Aku kangen banget bareng seliramu. Nyeri tenan ngoten niku. Ono apa tuh Mas Codot? Nyeri Mas, nyeri. Kayak lagu nek kalamita sing kayak wireless nang YouTube kayak nyeri. Ora ngerti to. Cek kono YouTube saiki mesti sampai nek kurung tergalang-galang. Lho, ayo siap-siap tak terake. Turune sebetake HP to. Ya mbok menawa nyuwun mantanmu diparingi. Toh? Jelas, tak apa nyeri di hati, kesempatan tak datang dua kali. Segawon nih bos, tampek dong, cek.